Mbah, misalnya tiang niku sampun fanatik ten gene agama, Mbah. Heeh. Badhe belajar kejawen, niku menurut panjenengan sae napa mboten, Mbah? Iku ora tek miturut Pak Nanto. Nggih. Miturut dawuhe jeneng Sunan Bonang wae. Maca Al-Qur'an kenekno sak manane, kudu weteng kang luwe, melek kang wengi, ya. Salat lima wektu lakonana, terus wong kang saleh kumpulana. Iku dawuhe tembange jeneng Sunan Bonang ngono kuwi. Ya. Iku ora tek jare aku tok. Nek itu dawuhe jeneng Sunan Bonang, nek ana wong belajar ngono kuwi mah berarti dek ningkur karo jeneng Sunan Bonang. Rahayu, Mbah. Rahayu. Mbah niki kula badhe tanglet, Mbah. Nggih. Jletreaken, Mbah nggih. Nggih. Jaman sakniki niku Mbah Nanto, kan kuwatah tiyang niku nek nganggep tiyang kejawen niku kan musyrik. Nggih. Nten niku pandangane panjenengan pripun, Mbah? Nah. Mila, Mas. Kita niki jaman sakniki niki kan jamane pun jaman keislaman. Nggih. Lah jaman keislaman istilah kawruh Jawa niku anggapane ngriku niku kawruh Jawa niku pun mboten bener, mboten tepak. Dalaran apa diwastani mboten bener, mboten tepak. Mugi tiyang Jawa niku landasane niku rasa. Nenek tiyang Islam niku landasane kitab. Nah, kitab niku omong. Kitab niku jari. Nah saniki terus nek cara sing sak lerese ngoten kan ngeten. Nek pun enten omong niku wonten jari, niku jarine sinten. Nah, Al-Qur'an kan jarine niku jarine kan nalikane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad niki oleh ilham sing disebut Nur Allah Kalamullah pengendikaning Gusti liwat Muhammad niku kan dereng Al-Qur'an. Lah niku dicatet kalih pamane piyambake niku tiap oleh ilham dicatet. Oleh ilham dicatet. Lah niku akhir-akhire diwastani Al-Qur'an. Mulane Al-Qur'an itu temurune tanggal 17 bulan Ramadan. Nah, 17 iku napa nggih? Kita kesah saged memahami 17 iku 17. Apa to 17 iku? Hakadiyat, wahdat, waqidiyat, arwah, ajeksan, insan kamil. Mlebune nggih ten dina 7 pasaran 5. Nah, carane tiyang sakniki niku dijak ngaji rasa niku aras-arasen wegah jawabe niku aku ngger wis teko Al-Qur'an wis iki wis setep munggah swarga padahal ten Al-Qur'an niku wonten ngeten Mas alif kaf teka a alif kasra i alif dhamma u A, I, U, iku jamane jeng Sunan Kalijaga ngajine niku ngoten. Nah, A, I, U iku maksude aku iki urip. Aku iki urip. Nah, nek wis ana jenenge urip iku kudu roh wujute. Ana jenenge ana rupane. Mokal nek ana jenenge ra ana rupane. Lha panjenengan nek ana wong dijak bahas karo Jawa iku megos. Ora nelwan jeneng karo Jawa iku ngrasakno, tok ngresepi rasa terus engko hene nglakoni barang kaya wegah. Lah saiki poso iku kan klebu fardhu apa wajib ya? Poso. Napa, Pak? Klebu fardhu wajib. Wajib. Nah. Lha nek napa ana poso nang warung dikongkon nutup. Wong wajib-wajibe dhewe kok warung dikon nutup. Han iki nggih.
poso-poso kok adol sego. Nah, kewajibane dhewe kok wedi wong adol sego. Nah, poso ya poso, ya kudu poso. Ana bakul es, aja liwat rene. Kok kene wong poso kabeh. Nah, ora diliwati bakul es ya kewajiban, ora diliwati ya kewajiban. Ini kita itu wong Jawa sing sak benere. Jadi sampean ana kata-kata ngono ku ya aja kaget usale ngene. Mas, wong iku kan kedunungan ati niku telung perkara. Siji ati loro. Loro ati mati. Telu ati leok. Tegese ati loro, aku nek ora di ora masrin Indra sing nakoke aku ra kudu nyauri. Iki ati loro. Terus ati mati ya, ati mati aku nek ora Mas Indra nakoke ora rek kudu nyauri. Nek ati loro. Mas Indra. Ngono dapurmu ati takok rena-rena kowe. Apa iku? Iki ati loro. Nek ati leyo ngene iki Mas. Mas Rendra itu nek tak wasi ya kok ora kusuk. Ya kok tapi omongnya kok jalur, piye ya wong iki. Nek agama ya kok masuk. Nek kejawen ya kok masuk. Piye ya iki sing atile ya. Nah, gleg-glege ngono kuwi. Mulane saiki nek sampean ana sedulur iku mujak bahas karo Jawa iku jape. Wegah. Ora sah. Mulane kaya ngene iki ya. Bapakmu kan sok teloso kliwon ngarep iki buka. Nah, san sing pemelok ngaji iki. Kaji Gresik jenenge Kaji Agus. Kaji Lamongan iki jenenge Sudianto. Terus cahetan kene iki. Aku ya ora ngejak. Kenapa? Wong nek tak jak iku nek sungkan kok akhire iku ora dilakoni. Nah nek melok karep-karepe dhewe berarti ati jero kuwi wis niat semangat kepengin. Nah nek kepengin, wong ku nek oleh apik ya dienggo dhewe ora. Aku mau hanya sekedar nuduh notok ae. Mulane nek kawruhe bapakmu iki ya ngene. Ora dukun, ora pendhita. Nah, tapi begawan. Kok iso ngono Pak Nanto nek dukun kuwi piye carane ngudang ilmu iso nulungi wong arep-arep jani-janine jenengan nek nggone dukun iki mesti nggawa to gula sak kilo, 2 kilo, rokoke 2 pes, sak pes mesti nggawa. Iki kan iku jenenge dukun arep-arep jani-janine. Terus nek diarani pendhita. Pendhita iku ngulang ngelmu mel. Seandainya ana ngelmu mel iku mbah wirid apa kono ya. Terus iku di iki cung wirid ping 300. Iki cung wirid ping sakmene. Nah iku kok nek wis unggul jayane adu-adu karo murid padha murid. Nek sing Mas Indra karo Mas Tong ini ki didu engko menang Mas Indra. Nah, Mas Indra tak gunggung-gunggung kowe iki lho sing sip kuat lakonmu iki. Dadi akhire iku ndompleng kak unggulane murite. Nah, kok nek wis murite unggul, dhek ndompleng kawibawane. Iki dukun nanek pendeta. Lah nek begawan, beking gawan. Gawan apa? Gawan wijine manungsa, dumadine manungsa. Nah, kok nek sampean wis oleh keterangan kaya ngene iki, dadi wong apa toh wongku? Ora sate butuh neko-neko. Sing penting wongku temen jujur, sak temene ora sate. Wong mangan pira to mangane wong. Nek sak piring ya warek. Engko dikeki 10 piring ya ora rantek. Nggih, Mbak.
Boleh ya. Saya iki nek dheweke iki gelem syukur, gelem nrimo damai. Nah kaya saiki ne ya, biyen cilikku kene gesing iku nek ora mlaku numpak sudah hontel. Wedah hontel wae ora apik. Nah saiki ne kene gesing iki, wedan motor wae nguntir, wae ngantuk-ngantuk nek tok nggon. Nek nah, biyen laku. Nek rino kene rono iku nggo lebu balike nggo damen ikul. Nah saiki ne wae nguntir gas ngeng-ngeng lho. Kurang syukur, kurang nerima. Mulane ayo bareng-bareng bersyukur. Insya Allah nek sampean syukure iku nemen. Nah, tenanan syukure insya Allah dadi tentrem uripe. Mbah, misale tiyang niku sampun fanatik ten gene agama, Mbah. Heeh. Badhe belajar kejawen, iku menurut panjenengan sae napa mboten, Mbah? Iku ora tek miturut Pak Nanto. Nggih. Miturut dawuhe jeng Sunan Bonang wae maca Al-Qur'an kenekno sak manane kudu weteng kang luwe melek kang wengi ya salat lima wektu lakonana terus wong kang saleh kumpul ana iku dawuhe tembange jeng Sunan Bonang ngono kuwi ya iku ora atik jare aku tok nek miturut dawuhe jeng Sunan Bonang nek ana wong belajar ngono kuwi wah berarti dia nyingkur karo jeneng Sunan Bonang. Menyimpang kan jalur, Bang. Ya nyimpang to. Saiki maca Al-Qur'an kena ana sak manane. Lah dhek wong Jawa kok mau mau manane Jawa. Saiki inna waha ma'a sabrin. Inna sak temene waha Allah kuwi ma'a barengi sabrin wong sing sabar. Lah iku piye? Apa piye-piye tetep ngono kuwi ya. Lah nek ora gelem sabar ya ora tok. Mulane nek sing tak mau-mau nek ati mati, ati lara iku angel tambanane. Lah nek sing wis gelem gawe ati sing reyok, nah nek ngono iku mungsa iku pitu. Nek ati kene iki ati budi, ati jinem, ati sukma. Nah, ati budi, ati jinem, ati sukmo, ati sanubari, ati maknawi, ati maknawi, terus ati budi, ati jinem, ati sukmo, ati sanubari, ati maknawi, ati hanawi, ati siri, kayak enam ya, itu ati siri. Ah, ati budi, ati puat, ati dinum, ati sukmo, ati sanubari, ati maknawi, ati siri. Iku bolong itu. Mbah, niku jenengan sakit jelentre akan bangkit. Itu niku maknane nopo mawon kan. Nah. Ati budi niku nopo, ati jinem niku nopo, sanubari niku nopo. Muga pangeran maringi ngapura aku nek nanti ana klirune lan Mbah Sunan Bejagung ya kersa ngapura. Soale kawruh iki kok panjenenganipun Mbah Sunan Bejagung Mbah Udin Asari. Nah. Sinebutan ati budiku budine ati. Lagi meneng yo mikir-mikir. Hadir meneng ati iki urung ati iki budi. Ape apa Mas Budi iki? Eh pas Mas Endra iki ape omong apa ping ajak piye? Ajak piye kan urung muni. Iku non di ati dunya. Ati puat. Puat iku pok ing ati. Nah, terus nek ngono sing diwarani ati jinem. Ati jinem kuwi ati sing wedi karo pangeran. Sing diarani ati jinem diarani ati sukma. Ati sukma kuwi ati sing asih marang kuasane pangeran. Ati maknawi ati sing wis jelas nek indra ya kuwi, wasta ya kuwi, karuan ya rasa. Nah, iku sing ati maknawi. Tenok ngono
sing diarani ati sanubari sing jembar bisa mikir ngono wajar toh makna ngene ana ya iku wis piadone kudu ngono ha iku ati sanubari terus sakniki sing diarani ati makna wae ati diarani ati siri ora peget marang kersane Allah njenengan mlaku sak mlaku masih njenengan iki omongan ini iki tapi tetep njero iki hu Allah Allah dadi ora peget marang kuasane Allah dadi ana ngono ana ngene iki ya biasa Allah senajan sampean ngomong nyari iki tetep napas ya Allah Allah itu yang jenenge ati siri. Mulane nek belajar kawruh iki iku ya penting. Nah, nek ngono kok nek wis iso sinebutan ati siri iki nek wis gemadi nggih. Nek ngono iku diarani cara santrine diarani hak kaca wirai. Apa, Mbah? Kaca wirai. Niku napa, Mbah? Sadurunge kaca wirai iki roh sampean dhewe. Roh sampean dhewe iki ngilu tanpa kaca. Dadi sampean nek roh sampean dhewe, nek kono iku sing diarani hayun sijaratul yakin. Hayun iku urip. Sijarat iku kuat, yakin kena dipercaya. Lho wong santri kok ora percaya ngono gak ya bingung. Mestine wong santri iki kudune ya percaya. Ya nuwun sewu, sing biasane sing ngono ku muga urung paham. Engko nek wis paham ya ora ngono ya. Ah, penting aja Jawa iku. Soale apa? Maknane. Lah kok nek wis maknane Jawa kok wis paham jelas. Lane kaya njenengan ana ngono ku berarti wong iku urung paham sampean ya aja emosi. Wong Jawa iku ora kenek nesonan. Muga Jawa iku kan kudune sejone iku hawa. Sejone hawa. Ha. Dadi hawa kudu golek hawa kang wening terus. Nek njenengan wis hawa kang wening terus ora gampang nesu. Thank you.